Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwwata illa billah. Pikantuk rahmat saka Gusti Allah para wedrah ing Demak Bintoro kabeh padha slamet rahayu widodo kalih saka Sambiwara marang sira yayi Kudus. Nggih kula wonten dawuh katimbalan kakang mendak suwun sira dek pesantren ana ing Kudus sakabeng para satri lan para mataya bisa ngarumake agama Islam ya dos yai Kudus kakang kiri. Alhamdulillah hirobbil alamin gen kula mapan dateng pesantren Kudus kathah sanget putra murid kula para patayat muslimat ingkang saben dinten boten nate nilaraken salat gangsal wekdal. Tegas surat undangan marang kabeh para wedrah ing Demak Bintoro ngepasi 100 dina suwargi Pangeran Pati Yunus ya Pangeran Sabrang Lor mula kenjung meneng sultane Demak pancen ngeres menapa iku dados atur jenengan kakang kiri saksedanipun Pangeran Pati Yunus nglenggahi wonten ing Kasultanan Demak Bintoro kalenggahan kursi gading wonten ing Demak ing dinten menika kumplak mula kabeh padha tentuk marang Gusti Allah keng supaya arwahe nak mas dalem Pangeran Pati Yunus kasepura kabeh dosa-dosane lan dipapakake marang swargane Gusti Allah. Iki ngene lho Yayi Sunan Kudus. Nggih, Yayi kakang kiri. Pranatan keng wis kapacak marang Sultan Patah. Yo babah patah jimbone rang. Keng ngawiti dadi sultaning Demak Bintoro. Yo Sultan Amirul Mukminin. Wis menangake lan maringi pranatan keng jumeneng sultan ing Demak kuwi kaya dene gilir kacang tegese sadulur tuwa gumanti marang sadulur kuwi enom mula kabeh para ulama para saka guru ing Demak Bintoro
Toro kiris rogo musyawarah sopo keng penang lungguh ing Gusti Dampar Duto kawiwitan marang nak Mas Ratu Kencono sira senajan to wadon duwe menang cuman sultan kepiye nduk nak Mas Ratu Kencono jeng sunan Thank you.
sinau tumiba marang sliramu eh tapi mas nyawa sira dene sedulurmu tuwa ora kersa jumeneng dadi sultan kok menawa sliramu gelem eh mas nyawa panampun ten dalem sewu jeng sultan kula menika dados garwanipun kang mas dipati Sultan wonten ing Demak Bintoro jalaran tasih kathah kekirenganipun anggenipun belajar ilmu keprajan ugi guna kasetingkat kula kinten tasih kathah kekirenganipun kula rawuh alhamdulillah yo Trenggono terus
wong akone kekurangane kalu putane kuwi kan arang-arang. Waduh kok ora tekan bebutmu calon apik kowe ora takabur kowe iki trenggono kabeh padha dumuk trenggono kula disekeni kabeh ora wedah sing jumeneng dadi sultan ing Demak. Teges dados tiyang sepah niku kok monggo to ingkang teliti ingkang atos-atos jalaran tiyang lenggah sultan ngendikanipun panjenengan menika boten enteng abot sangganipun menawi kula midhangetaken aturipun si Trenggono kala wau piyambakipun dereng sagah. Lah tasih wonten kadang ingkang panjenengan lumpati. Lah sapa? Suryawiyata. Suryawiyata. Lah kalajeng. Mangke. Lah bocah endi? Jang Suryawiyata bocah. Wong sing diparingi ora ana. Sultan ing dinten kalenggan menika sawatawis dipun ratos sekedhap malih sekedhap yen karep kaya ngono dan pun hanani dak menehi wektu sing aku ki ora dialog sultan sing kurang adil karang nggih nggih Nabi ngenteni Adipati Suryawiyata nggih nggih sekar iki para sikan dening Demak umpama ndak wenehi jibah nyung wata kabeh para kalawan bangsa rawuh nggih menawi pekatet kesopen jenengan kula nyemangkaaken kersa ayo ayo Thank you.
Minangkani mamun do tanu di spesial kagum bapak ibu tuan rumah. Monggo pak kemulan sepi. Di spesial kagum bapak ibu. Assalamualaikum.
Bandung guru teko wadi pati pabunten kelorangat anjen losola tindak awet tolong goni pun nasib mogok ngecak tengah iman jarane mogok sih kok iso mogok iye kopi abak buatan mangan tosi wah ngomong ingon-ingonnya dewe ngerti iki cetoyen taurat nuruti pranatan Duryawiyata kemudian jengsunan calonan sultane Demak Bintoro poro wedah kalau buat dipati Cirebon adipati sama uga kang mbokku sakloron wis padha nyalonake sing jumeder dadi sultan tanpa adimu Sutrenggono monggo piye nggih menawi dengan kang nunjuk nggih monggo kula namung kowe sarudra yen ngono yen kowe gelem kula wiwit dina iki Trenggono tak dumenengake sultan nuwun sewu iku nama sampun sanjuk sedaya kabeh padha setuju lajeng kene bareng Mas Pangeranya Kakang Jabar Sotik Bisi-bisi apa kowe, Dul? Nuwun sewu. Menawi sampeyan cetha kula boten sanjuk malaikat kang kula tenggone kang kae wan ing kasultanan dasare kowe ora setuju ae kula menika putra dalem pun ing kasultanan ingkang sepuh ingkang tos trah pun ing kasultanan Demak Bintoro ngene lho tak pandane adipati Surya Wiyata ya pemeran sekar cara raton ing Demak Bintoro kang wis kapacak marang wong tuamu pancen sedulur tuwa gumati marang sedulur pembuwe enom mula nanging kabeh mau kudu disarujuki para wedah para kulawarga Rambu mas nyawang besar jok Samongko kowe wis jumeneng adipati ing dagan lasem Padimu Trenggono keng gurung duwe palungguhan Neng buat saken Lalai ing kasultanan Demak Bintoro menika reh-rehanipun Ya Engkau sakit lenggah wonten kursi gading kasultanan mabuk trah ingkang tuwa. Boten ngene mawon. Kowe iki ora kleru. Pancen sora raton ing Demak pancen kaya ngono. Cih, dadi kowe ya uga kepengin nubuh kula pengen lenggah wonten kasultanan Demak. Nak Mas Jawa, Nak Mas Kencana. Terus iki jagone ana loro muridku Surya Wiyata bakal sakti lungguh dadi sultan saiki ngene wae ya Ratu Mas Nyawa Ratu Mas Kencana Adipati Dirga lan Kiralanggar nggih mula kadulu sing jago dadi sultan aku bakal mata ati sayem oh raden kemisine sayem ora
sapa sing kuat lungguh ing kursi maesa ya kuwi sing menang dadi sultan. Lae kulaken kula sarjuki. Kowe go sabuh mboten kono. Nah, yen kono tak ngiti. Sakjane ya hampar jenta wis kabuka sing ngarep lungguh dhisik iki sapa mesine kula kang sepah. Oh ya yen kaya ngono ndak keparengake sira lungguh ing kursi mangsa sak menika ya Allah ya nun sewu kanggo Ratu Kencana kabeh di ugi pendhang kanggo Ratu Nomo. Kalau ni pun pala pengenal aku apa yang tak kau ingat sih kantin tambah kencang. Kantin wiwiti. Kalau ni pun pala pengenal. Kantin kencang. Kakan barang apa? Kalau ni pun pala sendiri lu. Thank you.